Kayak Mas Helm.
Yakin. Kowe niat joget ora? Niat joget ora? Lho koyo kanca-kancane liyane iki lho dipecut salah lho. Aku ning kene, Po. Mecutmu rono ki mecuti YouTuber. Aja salah, YouTuber kae yo tukang ganong lho. Iya ya. Lah iya ta. Salahmu kapan? Hancurit bapane. Ancene bapane ya wis ngono iku. Bapane ya wis ngono iku. Aku kate joget kono dipecut. Kon gak salah, gak isin ambek iko. Iya jane ya. Nggawa kamera iko lho. Sakjane yo isin. Wong lawas ya. Wong lawas. Salat tak gak? Yo. Ayo Dang. Alah ono ae. Oh, bapane kecepit konoan. Bapak sitok ndelodok. Iya rek. Salah. Joget. Salahmu kok lu wong mes ngono. Kaya arek-arek iki mau lu sing rada semangat titik. Tabane sapa sih? Salahmu kok sing energi titik ngono lho. Cocokno karo rupane lho. Sing untumu ndeloki kok ana betone sere barang. Untukku bermerek yo. Merek apa untukmu? Ron. Signature. Lah ya bermerek. Kon gaene disedoti wong-wong ta? Signature iku sing ngene rokok iku. Jare sapa? Oh, pegel ngombe banyu sik. Heeh. Seger. Ayo. Tanjake solahe. Solahe sing rada kaya kancane. Untune aja lali untune. Wes ngono tok.
Mari sholat iku ngombe sik ngelak. Ya. Lah, ngombe sik ala sawegere. Masalah. Ngene iki bari ngono sholat maneh. Ngombe neh. Wis seger. Gak seger. Lah apa? Mulai wedangen dik mareman geprek. Sopo mareman geprek? Iki cocote mbok geprek. Moh. Aku nyanyi. Wong glowinge koyo ngene, nyanyi ae. Awakmu kate nyanyi apa? Nyanyi sing viral. Apa sing viral iku sing apa? Wis ta? Endi? Iki. Lagune iku lho piye, Nyuk? Heh, Lagune. kowe tak rungokno. Iya. Kono minggir kono. Ayo, Mas. Ayo. Hosa. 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 Setul. Hosa. Hosa. Lagu sing viral iku lho. Lagu Ayo, tambah hosa-hosa, sentul-sentul Lha barang iku iku. viral kok gak ora ta? Pirang gondi lagu sing liyane. Lah iya kemang. Lagu apa? Hosa. Hosa. Setul. Minggiro tak tempeling iku ta. Barongan moto beling. Rini tak tempeling. Kon gak nyopo. Iki lho sampeyan iki kae iki lho. Oh iya. Bae nek mung delok iki, Mang. Lah ya aku kok gumun kok lampung ngadep rene kabeh iku jane. Lah iya. Lah ngadep mburi yo ndelok bakul. Warga masyarakat Endi, Mang? desa ndi, Bu? Ngerong. Apa? Tak cilik iku. Ogo-ogo. Oh. Cilik wis ogo-ogo. Nilai bapak enak begitu. Anak Bambang iki. Bambang sapa? Bapak gentolet. Mangkane ndase bunder. Lah iya, kepal. Seluruh warga masyarakat dusun Masyarakat. Masyarakat. ma Sa rakat masyarakat. Matamu ah. Aku kok salah terus. Masyarakat. Lah bener masyarakat. Moto rakat. Masyarakat. Yo tuku comblong. Gak sida bermerek rek. Anjane untukmu petil kabeh. Hah? Iya. Iya. Selamat sore, Ibu. Sopo ngomong bengi ku? Motomu iku lho merem ta? Iki sore. Lah terus sore lah apa mbok sopo? Lah aku kan menyapa. Lah kan ngomong selamat malam digeploke wong. Menyapa dengan penuh senyuman aku. Jawab ya senyum iku. Selamat sore, Bu. Sore. Kami dari tim ODGJ menangkap salah satu. Awakmu jare ODGJ. Kok gendeng ah? Ya wis ning aku. Yo gak gendeng aku rek asline. Ibu-ibu semuangat. Sing delok lho pas aku ket mang lho, ibu-ibu tok ndok ngarep iki wasno lho. Iya. Lho, iku ibu klambi semen Bima iku. Lho iya. Ibu. Iki kita ora sponsore semen iki yo. Iya. Jalan sehat. Sehat. 17-an oleh klambi semen. Mula gak dicor ah wong iku. Lho, dicor sing lanang. Oh, dicor sing lanang. Iya. Salam. Salam piye?
Salam sing piye? Ya assalamualaikum sih rek. Ya awakmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salammu iku lho piye sih? Bener salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, salammu mang piye? salam iku hukume Dijawab. lah hukume goblok iki. Salam hukume dijawab. Lek goblok nemen ta. Salam iku hukume sunah, Blok. Tapi nek gak dijawab Ya dosa. lah iya. Lah iya. Salam hukume sunah, tapi kudu dijawab sih. Lah iya jarimu mang sunah tok, Lah aku iya. kok dijawab. Lah aku salam tak jawab dhewe kok. Oh ngono. Ya iya ta. Oke. Ya lek ngono sing semaur. Ndang salam. Lho ndo isi arek iki. Gak seneng ngono lho. Lho no. Iku ta, anake musyrikin iku. Lah iya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Seta. Kok lo wemes sih? Lah ya kan ro sing gak dawa apa? Do apa? Dosa. Dublek, Blok. Salon camene gedene kon mbok omongi dublek. Lah iya. Diatemi wong kene kon. Lah apa aku salam kok? Wong kene mbok lo dublek kabeh. Lah salam aku gak disemauri. Ya du bener sih. Balenono maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krungakon sing kene tok. Ono lemes ngene lho. Sing kene tok dublek yang ngono. Adane. Oh sing kene bolomu. Kene boloku. Sing kono. Mbuh. Salaman sing kono sik. Ojo guyu ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sing semau lho nek tok sing liyane kene tok mencep. Mencep masih rupamu lho kok tergiling kon. Tamongi. Wong rai glowinge kok ngene trenggeleng. Glowing koyo aspal nyar ya. Anget. Request nyanyi. Nyanyi iku biasanya ono artise. Iya. Aku mang tumon ono 3 ekor nek gak salah. 3 ekor motomu. Lah piye? 3 orang. 3 orang. Lek ekor ki buntut. Nek ekor kita punya ekor. Iya. Di mana? Di Ekormu itu nggak ada. kata godolmu. Aku lho paling bahasa Indonesia ngomong ambek awakmu. Wong awakmu luar biasa kok. Sekolah nduk ngoro kene sih awakmu. Iya. Sekolah luar biasa. Iya. Sing ngene-ngene ku arek. Motomu. Lah piye? Ngene semea dah. Seme apa? Lo semea. Seme endi? Gini lho. Endi? Iki rono. Terus Ya lah tembung sih. seme apa? Semea ngene. Artise mang lho endi? Mang ono 3 ekor betina. Koyo enak buri ya. Buri endi? Kok buri? Njak disiarno. Yo, siarno. Jenenge gak ero. Gak ro. Endi artise mang rek? Siarno. D bersama Enak le. penak Lo. aku tah Iya. suara apa sih iku mang? Lah cocokmu kok ngebas ngono. Lo Sik baleni sih. D bersama Awean sih. lah wong aku lo lulusane kene kon karo ta. Sik aku. Iki lho. Aku jajal yo. Iya pakmu. Aku. Koyok banyak tambahan kon. Sing alus sing ngesap titik. Ngemse ku sing penak, artise cek metu. Ngene gak penak gak metu. Dek. Loh, ngebas yang. Artise Siarno. Bersama bareng-bareng bersama Turonggo Wahyu Budoyo. Ada artis dari Kota Dingin. Kota Dingin iku ndi? Es Batu Blok Kota Dingin ini. Ono julukane Kota Dingin. Malang. Iya. Dari Malang kita hadirkan dulu Anda semua. Ada jenenge siapa? Karo jenenge. Ada Olivia Cassandra dari Kota Dingin Malang. Kita hadirkan dulu Anda semua.
Ki mau apa rek? Masalah. Kon Kamu lah ana budeng ning kene to rek? kon lah gak tau urung ngono iku sih. Cek. Gak tau urung ngono iku sih. Masalah. Iso gawe kebaya. Kebayake iku lho, kaya tau urung aku mbuh nanti aku. Ning Shopee nak Oh, kebayang. ini. Apa iku? Ayo Lho kuwi tak. Oh, mak ngek ngono ya. Apa iku? mau kok. Menggok. Mau enggak nanti ning sawah ngono ah. Ade Masalah iki mang jane kok endi sih? iki mau tak susul. Aku ate ngomong ki ya sungkan aku dilek-dilek aku. Iki ngono gak nyokot, Ketok. ngemut. Oh ngono ya. Heeh. Ngemutan. Nemu aku mang tak susul. Oh nek ngemut kate nganu. Mele. Milih nek ngemut, untune lho pedel kabeh. Wong sing dimut boto. Sito, Rini yo sayangku. Alah alah diceluk sayangku. Alah alah. Alah. Rupamu koyo desel kon. Sito. Buka Siti. Awas lo, awas lo. Lah kok dicuwel karo Mbak Olip? Bahaya iki. Awakmu nang kene terus-terusan digene ngono meteng kon. Bahaya sumpah. Bahaya piye? Mulai gak iso lungguh. Lah kok penak untirane? Lho. Ya rene mana? Awakmu kate diuntir. Mangsane mixer bae diuntiri. Untiren bahasa ji ngono biasa ya arek. Heeh. Ya. Lah yo ses ngono. Lip kongkon rene maneh rene. Iki ono Mbak sapa sih iki jenenge iki karo iki? Mbak Anjani. Hah? Mbak Anjani. Siapa? Double karo bisa sampai Anjani dok. Heeh. Anjeli. Wis jebut-jebudet to. Anjeli. Oh ya wes Anjeli. Iya. Iso jenengku dadi ngono ki lho. Tapi kan lucu. Lucune tuh kok endi? Ya. Oh, apa kuwi? Request buat ibu-ibu. Apa aku manut? Lo selak sore jare. Lah ya wis sore. Lah nggih. Gopo kate lapo sampean sak yasinan ta. Ya ngono Bu senenono kapok. Pemeane gurung dintasi mendok. Tenang. Apa sing ngkon mbah-mbah? Siweren to Mas ben ra udan. Oh, tak siwer udan deres. Wah. Ora tak tuh ini. Engko lak wong teles kabeh. Nah, Ayo, Pak. Wis ya. lagi Request. ki boten ning mburi kok ayo Mbak iki piye to? Ayo, Mas. Wahyu Budoyo. Koirul. Rene Mas. Ya Allah ya. Aku mah guru mundur. Aku ya gantian no. Mau balik kok. Aja diruwai niku peteng lho. Ya, lagu yang kedua. Lagu Iso apa peteng. Mas yang kedua? Heeh. Tadi pasukan Sawere nanti Mbak. Mas apa tadi? Mas lali aku jeneng. Request mau. Mau nang sing request. Napa? Gelandangan jare. Gelandangan. Gelandangan. Ya ampun. Lah yo Iki- koyo Ono background-e. tak kandani to. Kene. Awas lho. Sama ki wis rupane koyo ngene. Lagu njaluk gelandangan kok becik aku. Sik to. Wong lanang ra oleh nyekel du. Cari sapa? Ayo dirampok Mbak Olip. Iki kita ulangi. Ayo dirampok Mbak Olip. Wong lanang ra nyekel duit, cari sapa? Jarene. Jarene wong wedok. Lah iya. Ya ampun. Lho wis ono alat peragane. Gelandangan. Lah yo. Judul lagune gelandangan. Cocok iki cocok nggih Bu nggih rupane nggih. Ini lho rupane iki Mas.
Masalah. Waduh. Ayo. Secocok ngono ki piye? Leh. Rodok dimodif. Oh, diculi. Nah. Astagfirullah. Tak ewangi Mas Rene rada Rene. Awas lo kering. Sawana tak ewangi iki lho. Iki ya apa iki kok iso? Taline sing ning kene iki lho. Lah kuwi Mas. Nah, ora pantes ana ngonone. Nah, ngarepe. Iki bareng iki apa kok? Apa iku? apa kuwi? Sakno lho rek ditekemi kok sampean. Mas karo sate kuwi ya ora pantes lho Mas. Lah ki diapakne meneh. Masalah. Wis dipelokotho arek-arek iki. Sida to gelandangane iki? Heeh. Ya sida lah wis pacakane kaya ngono ki. Kuwi epok-epoke jenggote karo apa rambute sing gimbal. Semburi, heeh. Ya masuk. Tekek wis. Masa nemen rek. Ketek Anu gelandangane tangane cuklek. Oh lengkap to. Wis gosong cuklek. lambene ndomble pisan. Mang ono untune, Mang. Mang ono untune. Mang ono untune. Merke Signature. Apa wi? Ditapuk. Rodok mangan tetek. Halak ngono. Kaya arek luar biasa. Menangis di buruk nasibku dan buruk tambah lagi lagunya Lewung. Maju ngene maju lho. Lho ya apa sih kok dilek diroyok duite, Mbak Olip? Bejim. Wis ora akeh. Loh, aja main. Oh, bener. Lewung tak duet ae. Asistenku iki. Lewung matur iki. Se tak takonane, Rene. Rene, madhep rono. Sekedap Pak Dinggi. Kowe winginane nang Kediri tanggapan sing ngejak sapa? Kowe. Terus mlaku ning Kediri, bensine melu sapa? Kowe. Tuku mangan sing nukokne sapa? Kowe. Berarti duweke Bapak Mayang Koro. Bapak, aku sing ngemes terus sing ngepek mulai cek ketobrak bis. Untung ora kena. ambek kancane dhewe Aku iki enak bae makan gaji buta. Kancane sing dikon ngemis kono sing ngepek. Lah yo, ngongkon-ngongkon dandangan disaut yo. Lah yo. Dipek yo. Lah yo. Wis ora akeh. Ayo. Dorong. Ayo. Dorong iki lho bapak request. Apa, Mang? Oh, duetan ta biasa lewung ae gak atik. Lewung sampeyan. Lewung. Esek. Wahyu Budoyo. Yuk, terima kasih. Oke, terima kasih nggih Pak nggih.
Waya tanjake wong bagus. Wes wayai.
Gusti diwancine wis wayahe Semlorot kadyon daru kang gawe girising swasana ya gawe gegering swasana dumugining Maesa Sura ya Lembu Sura ingkang manut saking drenging gunung Judha saking drenging Grubul Solaya makantar ana ing antariksa kang sedulur Maesa Sura ya Lembu Sura yang alam Lembu Sura Maesa Sura yang ngarani Sura
Cukup kamu saja, kamu saja jadi hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat ayo siap-siap sayang. Wah itu gaya wiki ya basari. Aku berkata hanya untukmu, aku bersolek hanya dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikku. Tuli dan cantik milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Goyang cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat hatiku. Asik hanya sekali, itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat Cahaya sudah.
wis dadi kembange lambe kondang kreasine uga papan pecute mata saking jombang tak iring irama pekon sikrak kendangane goyange sing padha nonton senadyan misana priput lono sebenana kang mangayu bakya
Turangga ayu budaya ngayahi kewajiban salam hae ayo padha hae maju balagan kek dada amrete. Banyu tirta hak mila lan pertiwine titi mati saged nyicil dimulekane mas kajangga adil kan bakal ngapane. Sampai urung kanugrahan Rendawata kara-kara oleh para manungsa alam murka banjur mutake brahara Gusti Allah kalapat welase kuwasa bareng jaikan cakrameng marang kawula
aja mikir ke morgane bos kajongko bakal katon dijabake
Oke. Request apa iki Mong? Ya artisnya maju ning ngarep. Untuk enggak artis-artisnya saya mohon untuk ke depan. Masih bersama Turonggo Wahyu Budoyo dari Desa Buduk Kandangan di bawah pimpinan Bopo Sakimam. Juga di siang hari ini masih bocah bareng didukung sepenuhnya oleh Plus Audio Sound System Profesional Production untuk pada semuanya. Ayo dong artis maju ning ngarep yo. Yeay! Khususnya warga desa Kayak Sangro. Untuk pada semuanya mudah-mudahan siang hari ini terhibur bersama Turonggo Wahyu Budoyo. Asik-asik. Oke, saya dikasih yang terbaik ya Mbak Yu bersama Turonggo Wahyu Budoyo. Ya, gimana ini? Lagunya apa Bu? Gregesi, gregesi, gregesi Mas. Semarang. Duet harus apa Mas? Mas. Oke, Duet siap. harus apa? Duet harus apa?
Oke, pripun satu tembang lagi? Satu tembang lagi. Oh, laga-laga. Sampeyan yudu. Apa Mas? Apa lagu nih? Ayo. Oh iya gulu pedot. Oh jaluke mau gulu pedot. Oke. Bareng Turangga Wahyu Budaya dikasih yang semok-semok. Lah apa tuh, Pak? Sias napa? Apa iki? Ser. Asal Wahyu Budaya. Oke. Salah sih. Iya. Arang-arang bakar kedendam petuni sampai kareng awakku iki-iki. Gedang rojot setundon dipangan cocot timbang murang aluang kuluku pedot. Nae urip ngopo ati iki asine mung kanggo riko. Ketang toko satonan dimaratani yen percaya badan duroi. Ayo Thomas. Oke. Oke, terima kasih. Turangga Wahyu Budaya. Wahyu Budaya. Nyatane saiki Rama hiburan lilandi tali katresnan iki rasa tresnaku kok kaya ngene dadine kaya ra bisa ninggalke sliramu sing tak tresnani. Sabun